Sapa wae den sing ngaku turunane Rasulullah, deloken sifate. Ana 7 sifat turunane Rasulullah sing paling utama. Iki tak simpulke kok 2 hadis. Pertama, Kanjeng Nabi tau ngendikan iki dicatet ning ngene Sunan Tirmidzi, "Ala ukhbirukum biman yahrumu 'alan nar." Ki gelem tak kandhani ra, sing haram disentuh api neraka. Sapa kuwi? Kanjeng Nabi jawab, "Kullu hayyin layyin sahal qarib minan nas." Sapa iku? Wong sing hayyin. Hayyin iku apa? Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Tenang, lahir batine ora labir, atine teduh, ora gampang nesu dan penuh pertimbangan. Ki hayyin ki yang dimaksud hayyin. Ciri utama turunan Kanjeng Nabi ki ngono. Dadi ana turunan Kanjeng Nabi kok gampang melaknat iki. Delok dhewe kepikiran dhewe. Nomor loro layyin, lembut, santun. Nek ngomong ki ngepenakno wong ngono lho. Ora kasar, ora sakarepe dhewe. Nek ora manut karo aku togut, nek ora manut karo aku musuh Islam. Iku turunan Rasulullah cap opo? Ruang tenan lho den iki den. Jarang iki dibahas ngene iki. Nomor 3, qarib, akrab, mudah diajak bicara. Nek dijak ngomong sesuatu, wong iki ora ewoh ngono lho. Iku jenenge qarib, murah senyum, terus ora eksklusif. Dumerak turunan Rasulullah dianggap awal. Ngono ku terus piye kepengin iso akrab karo wong liya? Rasulullah kuwi lho, sampai sing jenenge Julaibib wong ora patek bejaji, dikawinno. Amarga Rasulullah iku qarib minan nas, cedhak karo kancane, cedhak karo murite. Terus sahel, ora mempersulit sesuatu. Justru ketika ada kesulitan, ciri utama keturunan Rasulullah ini selalu menjadi solusi, bukan menjadi sumber masalah. Keturunan Rasulullah malah jadi sumber masalah nasional. Ya takokno ning atimu. Ngono kok turunan Rasulullah. Nah ciri papat iki iku dituturno Rasulullah sebagai orang yang tidak akan disentuh oleh neraka. Sapa nerak turunane Rasulullah? Ngono lho, Den. Terus hadis kedua kuwi sing ditutur karo Imam Suyuti ning kitab Ihyaul Mayyit halaman 13. Hadis ke-11 nek gak salah. Ceken dhewe ya. Pengen ngerti kitabe, kowe iso mahari kitab iki ning kumpulan kitab makna pesantren karo makna pegon sing sampeyan iso download cukup sak bungkus kopi lasem. Ana kuwi kitab Ihyaul Mayyit. Ning kono disebutake ini, ya Bani Abdul Muthalib, ini sa'altullah fikum salasan. Keturunan Bani Abdul Muthalib, aku njaluk ning gone Allah telu. Ayyus kita kulubakum, supaya atimu kuwi tetep mantep. Wa ayu alima jahilakum. Nomor 2, supaya Allah minterno sing bodho saka awak-awakmu kabeh, turunan kabeh. Wa yahdi dolakum, dan ngeke petunjuk karo wong-wong sing sesat saka kalanganmu. Wa sa'altuhu ayaj'alakum juda nujada ruhama. Terus Kanjeng Nabi njaluk karo Allah supaya turunane Abdul Muthalib ya turunane Rasulullah ngono lho, supaya didadekno wong sing juda loman juda kuwi. Nomor 2 nujada kendel. Nomor 3 ruhama welas. Nah iki mau kan wis ana ciri papat, tambah 3 iki berarti ana cirine 7 totale. Juda loman nyanyo ana turunan Rasulullah tapi kok gawene njaluk ndawir. Wis pikirin ning nganggo atimu. Rasulullah itu kira-kira iki goro apa bener? Wis ngono wae lah. Terus selanjutnya Rasulullah njaluk turunan Abdul Muthalib kuwi nujada kendel, ora mung kowar-kowar demo nentang pemerintah. Barbarane nalikane ana tindakan konggone keamanan melayu umroh sampai 3 tahun. Jajal pikiran wong kendel apa wong cemen ngono kuwi. Wis pikiran ae lho, wis pikiran. Nomor 3 ruhama welas, duwe santri kok disaduki. Ngono iku termasuk welas apa ora? Harus pikiran ta pikiran nganggo atimu. Iki dongane Rasulullah. Dongane Rasulullah ora mungkin goro. Ngono lho, Den. Tak baleni neh ya. Ciri utamane keturunan Rasulullah kuwi apa? Hayyin, layyin, sahel, qarib, juda, nujada, ruhama. Baleni neh video iki. Nek kepengin tambah mantep, erti neh maknane apa sing tak sebut. Wes ngono wae, Den. Iki tak kei syair. سبعة أخلاق على نسل لبين لين وهين وسهل الحدب ثم قريب